Jadi sampai nek sujud iku sujud ora bathuke entok tapi nopo K7 anggota niki nderek sujud 7 anggota ayo dihitung bareng-bareng setunggal batuk kedua telapak tangan terus kedua dengkul berarti wis 5 kurang kali kemudian jari-jari kaki nah ini hati-hati kadang boten Pak sholatnya saya cepet-cepet Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah pas dilera sujud tangannya nempel kabeh kecuali tangan sing tengen kukur-kukur geger berarti ada salah satu anggota yang disitu tidak ikut sujud gak sah Pak dalam gatel ya gatel lah dikukur tapi kok melu sujud meneh ngoten lho Mas paham nggih aja gage-gage ngadeg kadang ngoten Mbak kula kadang ngoten kok kukur lali nek aku iki pas sujud delalah telapak tangan sing tengen iki ora kagem melu sujud Pak akhirnya mboten sah ngono tak kandhani 7 kudu melu sujud kabeh sing nomor kali wa antakuna lan cinta ana apa sing ana apa jabatu bathuke man ana iku maksufatan den buka syaratnya bathuke kudu kebuka baldunan ngalor ngidul oleh pencang-pencang ini oleh Mbah tapi nek wadar salat dibuka jangan sampai ada perkara yang disitu menghalangi sujud kita nggih hati-hati temenan pun wa takamululan metelake biroksihi kelawan sireman kudu dipetelake ora oleh ngremek kentil ora oleh bathuk ya omong ber sorep malaikat apa nyatu bingung Mbah